Semangat toh, ulangi lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Enjang menika Bu Frida kali Bu Kiki saged ngrencangi lare-lare sedanten belajar bahasa Jawi nggih. Nah, sedaya lare-lare sedaya pun nyiapno buku. Sampun. Bukunya Yuk sampun. dibuka. Sampun. Dibuka kaca 8 dosa. Ngira dibuka halaman 80. Bu Kiki, dibuka mute-nya Bu Kiki. Ya, teman-teman. Iya. Teman-teman yang lain, Bu Frida izin mute ya, biar suara Bu Kiki dan suara Bu Frida itu cuma satu suara, jadi nggak ada suara lain, oke? Dibuka koco 80 ya. Dibuka koco 80. Dosa 80 80. Koco 80, koco 80, oke? Sampun? Sampun. Wingi sampun dibahas Bu Frida kali Bu Kiki nggih, rencang-rencang mengenani napa niku cerita rakyat tentang dumadine Brodhokuwu. Nah, sakniki Bu Kiki kali Bu Frida badhe bahas soal pitakonan ing ana kaca 80 buku remen basa Jawa. Tapi pun dikerjakno dereng. Ayo anak-anak pun ngerjakno dereng. Sampun. Ngerjakno coba buku napa? Bukune diangkat, sing pun ngerjakno bukune diangkat coba. Ingkang sampun Dereng. Sing wis ngerjakno bukune diangkat coba. Sing wis ngerjakno sapa? Ingkang sampun ngerjake Enggak ada ya. Kula teng buku tulis, Bu. gak ono. Iya, enggak Gak apa-apa ada piye, ditulis gak ada juga. piye Safir. Enggak apa-apa. Yang udah ngerjakan angkat bukunya, bukunya diangkat yuk. Ada tugasnya. Berapa orang coba yang udah ngerjakan? Aku juga. Oh, udah, ini siapa nih? Langit Senja sudah. Razan sudah, Rafiq, Alma, Faisal, Haidar. Nata ya, pintar. Oke, Mirza. Alma, Syafid dah belum Syafa. Syafid, ayo. Aku Syafid udah ngerjakan belum? Jenar, Mbak Ami. Aisyah, udah, Bu. Kelasku enggak ada. Narendra. Gak ada gimana? Maksudnya nggak dikasih tahu? Enggak dikasih tahu. Aku udah, Bu. Teman-teman yang Al-Jurjani dikasih tahu nggak teman-teman yang Al-Jurjani? Kasih tahu. Dikasih tahu tuh, Syafid. Gimana Kasih tuh? tahu, Bu. Karena Jawari, Bu, bukan Jurjani. Al-Jauhari siapa Al-Jauhari? Akbar Al-Jahis ya? Al-Jauhari siapa ya? Oh, Wangi coba Mbak Wangi. Aku Jawari apa? Dikasih tahu nggak Al-Jauhari? Mbak Wangi dikasih tahu nggak Mbak Wangi? Ada ya, dikasih tahu ya. Oh, tuh dikasih tahu. Mas Safid dikasih tahu Mas Safid. Iya, Bu, dia yang paling update. Iya, berarti kamu juga harus update. Aku ya nggak tahu kalau ada buku. Namanya juga anak sekolah. Ayo, alhamdulillah ya sudah menyaksikan ya. Jadi kita Ya, izin siap ya. dulu ya Bu. Bahas Izin dulu, Bu teman-teman Frida lainnya dulu mute ya yang mau bahas ya. Oke. Ini doang yang bisa buka, Bu. Nah, oke, teman-teman, mohon maaf ya karena memang kalau kondisi kita Zoom berbanyak kayak gini, jadi suaranya tuh banyak. Ada suara-suara masuk dan suara-suara teman-teman. Nah, jadi Bu Frida kan sering-sering mute ya. Saja berisi apalagi 4 kelas. Iya, makanya. Jadi kita harus mengkondisikan diri kita supaya kita tidak mengganggu jalannya Zoom gitu. Jadi teman-teman mengkondisikan bahwa kita tidak merugikan teman yang lain. Itu kita dengan cara di mute. Oke? Ya. Bu Frida bahas linian nggih, mangke nomor tunggal sampai nomor gangsal. Satu-satu aku gua hack nanti. Oke. Mas Desta di unmute ya, Mas Desta ya. Nah, teman-teman adab dalam Zoom-nya tetap diterapkan, nggih. Jadi di mute pada saat
Bu Frida kalih Bu Kiki jelaske. Mangke nek memang butuh kangge respon badhe lajeng di unmute. Ngoten nggih. Nomor setunggal winginane sampun dibahas artine nggih kalih Bu Rizka, kalih Bu Frida mengenani judul cerita rakyat yaiku Dumadine Bledug Kuwu. Nggih. Monggo nomor setunggal saged diwacake nggih, nanti dibahas bareng-bareng. Monggo diwacake. Sinten nggih, Mas Desta wau sampun buka mute nggih. Mas Desta. Pundi Mas Desta nggih. Mas Desta, daripada buka mute berbicara yang ini, mending kita buka mute-nya dengan membahas soal. Mana tadi Mas Desta? Mas Desta. Oke, silakan Mas Desta, monggo disekecaaken ya, disekecaaken. Monggo Mas Desta dibaca pitakonan nomor 1. Aji Saka iku sapa? Nah, Aji Saka iku sapa? Sinten Mas Desta? Aji Saka iku ratu ing Medang Kamolan. Nah, iku bahasane nganggo bahasa napa Mas Desta? Bahasa Ngoko. Nah, bahasa Ngoko. Bahasa kromone pripun? Kromone bukannya ngapunten. Bahasa kromone pripun? Kromonya kumaha damang. Mas Hafid, mohon maaf nggih, Mas Hafid niki nek temannya kalau sedang berbicara untuk tidak disela nggih. Nomor Desta. Nomor setunggal. Aji Saka punika ratu ing Medang Kamolan. Oh, nggih. Aji Saka menika ratu saking kraton Medang Kamulan. Nah, ingkang dereng digarap napa jawabane tesih salah, monggo dibenerake nggih, saged dicatet. Mongkone inggih menika Aji Saka yaiku ratu ing Medang Kamolan. Nah, bahasa kromone Aji Saka menika ratu saking kraton Medang Kamolan. Nah, nomor setunggal. Pun dicatat. Oke, nomor kalih. Monggo Mas Sakif. Mas Sakif. Monggo Mas Sakif nomor kalih diwaca. Apa karepe Joko Linglung sowan menyang Kraton Medang Kamolan? Nah, oke. Ngokorien Mas Sakif, ngokorien. Ngokone? Joko Linglung sowan menyang Kraton Medang Kamolan amarga amargi jaluk diakoni anak perlu jaluk diakoni pinangka anake Aji Saka. Nggih, leres. Joko Linglung sowan menyang Kraton Medang Kamolan amarga njaluk diakoni anak kalian Aji Saka. Niku ngangge bahasa ngokone. Bahasa kromone pripun? Bahasa kromone perlu nyuwun diakonipun putrane Aji Saka. Nggih. Joko Linglung sowan dhateng Kraton Medang Kamolan amargi nyuwun diakeni lare kalian Aji Saka. Ngoten. Jadi Joko Linglung itu datang ke Kraton Medang Kamolan itu untuk apa? Untuk diakui anak sama Aji Saka. Gitu. Oke. Nomor 3. Nomor 3 sinten nggih? Halo. Ini kok banyak yang Bu mau tanya, Bu. Sebentar, ini kok banyak yang dimatikan kameranya, kenapa ya? Ada Ahmad, Najah, Lima, Ana, Raisa, Jasmine, Tabita, Fabian, Wangi, Fala, Afia, Rara, Nabita, Rana, Oktavia, Faza, Diva, semua video dinyalakan. Kaisya, Rafiq. Mas Rafiq, kayak dihidupkan Mas Rafiq. Oke. Makasih ya teman-teman yang sudah menghidupkan videonya.
Terima kasih telah menghargai teman-teman yang lain dan bu gurunya. Terima kasih. Lanjut, Ge, nomor 3. Tadi siapa yang mau tanya? Boleh silahkan. Monggo. Mau tanya. Ge. Boleh di... Atau enggak ngebak? Enggak ngebak. Ngelek. Ngebak. Halaman berapa sih? Udah. 80. Halaman berapa? 80. Kita mana? Kok laptopku enggak ngelek sih? Sinyal. Bu Frida mana tuh? Kita nge-lag keluar sendiri. Mana gua tahu. Keluarganya. Ini Bu Frida di sini. Bu Frida di sini. Udah masuk. Bu Kiki ada nggak Bu Kiki? Bu Kiki? Hilang, Bu. Ini ada tapi nggak ada orangnya. Ada Bu Kiki. Ada tapi nggak ada orangnya. Videonya nyala itu dia tawaran. Oh iya, oke Bu Kiki. Lanjut ya. Lanjut Ge Bu Kiki. Oke, lanjut ya. Nomor 3 monggo di wacake kalian sinten Ge? Mas Syidan, coba Mas Syidan. Oke, silahkan Mas Syidan. Halaman berapa Bu? Aku tadi nggak kedengeran Bu. Oh, halaman 80, koco 80 Mas. Koco 80. Yang ini. Nggih. Joko linglung bakal diakoni anak dening Agisto menawa apa? Menawa apa? Mas Syidan sampun garap nggih? Monggo diwacake. Dereng. Oh, dereng, nggih pun. Joko linglung bakal diakoni anak dening Adisaka menawa apa? Enten sing ingkang saged jawab. Iso ngalahake bajul putih. Iso mateni bajul putih. Bajul putih. Iya, laras. Iso ngalahake bajul putih. Nggih, laras. Bajul Mantap, luar biasa. Joko linglung diakoni anak dening Ajisaka menawa dheweke bisa ngalahake bajul putih. Iku ingkang ngangge basa ngoko. Basa kramane pripun, Bu? Basa kramane Joko linglung badhe diakeni lare kalian Ajisaka menawi piyambakipun saged ngalahaken bajul putih. Monggo dicatet. Bu Frida ulang nggih. Joko linglung badhe diakeni lare kalian Ajisaka menawi piyambakipun saged ngalahaken bajul putih. Oke. Tanya Bu, Nggih, monggo. kalau kalimatnya beda nggak apa-apa Bu? Nggih, mboten napa-napa Mbak Tiara. Kalimatnya beda tapi intine sami nggih. Intine niku napa? Joko linglung iku halaman berapa Bu? halaman 80. Abah Joko linglung arep diakoni anak kalih Ajisaka nek saged mateni bajul putih dengan kata-kata yang berbeda nggak apa-apa, yang penting makna kalimatnya sama. Iya, Bu. Halaman 80, halaman 80. Nomor berapa Bu? Nomor 3. Niki nomor 3 nggih, saiki nomor sekawan. Nomor sekawan monggo diwacake kalian Mas Haidar, monggo Mas Haidar Al-Falistin. Monggo Mas Haidar Al-Falistin. Dibuka mute. Nah, nggih monggo. Nomor piro Bu? Nomor sekawan. Kawan. Nggih.
Kawan ki piro? Sekawan iku empat. Apa sing ngopeni Joko Linglung suwene iki? Sapa sing ngopeni Joko Linglung sasuwene iki? Sapa Mas Haidar? Mbok Rondo Retno. Nggih, Mbok Rondo Retno. Engkang ngopeni Joko Linglung yaiku Mbok Rondo Retno. Mbok Rondo iku ngangge bahasa ngoko, engkang ngangge bahasa kramane engkang ngerukti Joko Linglung inggih menika Mbok Rondo. Ngoten, pun dicatet. Frida ulang nggih. Engkang ngangge basa ngokone sing ngopeni Joko Linglung, saksuwene iki yaiku Mbok Rondo. Basa kramane engkang ngrukti Joko Linglung inggih menika Mbok Rondo. Matur suwun Mas Haidar. Nomor gangsal. Gangsal sinten nggih? 5. Monggo Mbak Aini. Mbak Aini Al-Jurjani. Monggo dibacake. Putih iku malihane sapa? Malihane sinten? Bajul putih iku malihane dewa. Dewa sinten? Prabu Dewa Cengkar. Iku malihane Prabu Dewata Cengkar. Nggih, Prabu Dewata Cengkar. Malihane Prabu Dewata Cengkar. Nggih, jadi ngokonipun bajul putih iku malihane Prabu Dewata Cengkar. Terus ngangge basa kramane bajul putih menika malihanipun saking Prabu Dewata Cengkar. Ngoten. Pun niku monggo Bu Kiki, niku nomor gangsal nggih, sakniki nomor 6. Monggo Bu Kiki. Ini nomor 6 ya. Nomor 6 coba diwaca Mas Nata, coba Mas Nata. Mas Nata. Soalnya diwaos. Apa sebabnya si bajul putih dipateni? Jawabin apa Mas? Dukune Tansah gawe sebabnya bajul putih dipateni. Sengsara rakyat pedang kamu. Sebabnya bajul putih dipateni amarga gawe cilaka lan sengsarane rakyat medang kamolan. Oh ya, pinter sangat. Betul nggih? Ngukone bajul putih kudu dipateni amarga gawe cilaka lan sengsarane rakyat medang kamolan. Pinter nek. Kramane pripun kramane? Kramane dingane nggih dicacakno nek sing salah diganti bareng-bareng. Bajul putih kedah dipun pejahi pateni dipejahi nggih basa kramane dipejahi amargi piyambakipun tansah damel cilaka kaliyan sangsaranipun rakyat medang kamolan. Nggih. Sing bener sinten sing bener? Ayo sing bener angkat tangannya coba. Mas Desta bener. Oke. Oke, alhamdulillah. Zaki bener ya? Haidar bener enggak itu? Mas Arfa. Terus siapa tuh? Hafiz, Ya, Angope alhamdulillah. ditutupi Angope. Mbak Ganika bener nggih? Bu halaman Mas berapa? Azam nggih. Narendra. Mas Mirza pintar. Mas Razan. Sing bener dingane ya dibantu dulu ya. 80. Bu Kiki ulangi ya. 80. Bajul putih kedah dipun pejahi amargi piyambakipun tansah damel cilaka kaliyan sengsaranipun rakyat medang kamolan.
Halaman 80 buku Ramen Bahasa Jawa nggih. Halaman 80. Monggo, Bu. Pun, lanjut ya. Saiki nomor 7. Nomor 7 nggih. Coba diwaos. Mas Ide, coba Mas Ide. Nomor 7. diulangi mulai Mas Ide wonten ta? koyok priye? Mas Ide diwaos nomor 7 coba. Jokoling diulangi mulai supaya kepriye? Sinten Bu Kiki? Mas Ide ada nggak Mas Ide? Ada tak? Mana Mas Ida? Nggak ada, Bu. Nggak ada. Nggak ada. Yang lain, Bu. Yang lain ya. Mas Arfa. Arfa Al-Jahis, Al-Jazari atau Alfa Al-Jurjani? Ini coba Mas Arfa. Arfa Al-Jurjani, Nomor 8 Mas Arfa. Apa buktine menawa Joko Linglung bisa ngalahake Bajul Putih? Nggih, terus jawabannya apa jawabnya? Joko Linglung nggawa tugelaning drijine Bajul Putih. Oh iya, pintar. Nggih. Nomor itu benar nggih. Nomor pintar sih, nomor 7 loh. Nomor 7 Mas Arfa, 7. Nomor 7, ayo nomor 7 diulangi. Joko Linglung diweling mulihe supaya kepriye? Dheweke kudu liwat sangisore lemah. Nggih. Ya. Terus jawabnya tanpa jawabnya. Dheweke kudu lewat sangisore lemah. Nggih. Leres nggih. Dadi ngokone Joko Linglung diweling mulihe supaya lewat ning isore lemah nggih. Nek basa kramane ditulis nggih nek sing dereng nggih. Yuk. Joko Linglung dipangeti wangsule supados boten langkung wonten nginggile Siti. Pun bener nggih? Diulangi Bu Kiki, diulangi ya. Joko Linglung dipangeti wangsule supados boten langkung wonten nginggile Siti. Jadi tidak boleh lewat di atas tanah, tapi lewatnya di bawah tanah nggih. Sakniki nomor 8 ya. Nomor 8 Mbak Najah, nomor 8 ya Mbak Najah. Diwaos Mbak Najah. Nomor 8 nomor berapa, Bu? Nomor 8. Apa buktine menawa Joko Linglung bisa ngalahke Bajul Putih? Nah, terus jawabin apa Mbak Najah? Gawa tugelaning drijine Bajul Putih. Nggih, pintar Mbak Najah. Bener nggih? Buktinipun nek Joko Linglung saged ngalahake Bajul Putih menawa bisa nggawa potongane bijine Bajul Putih nggih. Nek kramane pripun kramane? Kramane Mbak Najah udah belum? Belum. Yang udah sinten? Mbak Aini sudah belum Mbak Aini kramane? Belum, Bu. Belum ya? Ya, nggih pun, ya kramane
Ditulis sing dereng nggih. Buktinipun Jaka Linglung saged ngalahaken bajul putih inggih menika saged ngasta potongan racikanipun. Driji iki basa kramane racikan ya. Oke, dadi saged ngasta potongan racikanipun bajul putih. Sing dereng bener diganti. Ditulis ya. Mas Haidar udah betul belum? Haidar Al-Falastin. Ya, yang belum betul diganti jawabannya biar besok pas ulangan harian bisa ya. Punya kendala. Diulangi lagi nggih. Arep buki nggih. Buktinipun Jaka Linglung saged ngalahake bajul putih inggih menika saged ngasta potongan racikanipun bajul putih. Pun nggih. Tukelan tadi apa, Bu? Sekarang nomor 9. Yo, nomor 9, nomor Bu, tukelan tadi apa, Bu? Tukelan. 9 potongan. Nek driji iki racikan. Sampun? Nah, nek pun sakniki nomor 9. Nomor 9 Mbak Aisyah Kurota. Oh, Mbak Aisyah. Jaka Linglung iku kelebu jujur apa ora? Apa buktine? Jawab cobi. Nggih. Jujur. Buktine? Dereng? Mas Azam napa Mas Azam Khalif cobi. Jawabannya apa Mas Azam Khalif? Sampun dereng Mas Azam Khalif? Azam, Azam Khalif. Jaka Linglung kelebu jujur buktine ngetakoni ngelangot apa ki? Nglakoni. Ini dawuhe Aji Saka. Oke. Dawe napa Aji Saka dawe napa? Oke. Sakniki coba Mbak Luneta. Luneta jawabannya apa Luneta? Luneta mana Luneta ini ya? Luneta Naila. Nomor berapa, Bu? Nomor 8. Kok wajahnya nggak kelihatan Mbak Luneta? Yuk di bawah Mbak Luneta jawabannya nomor 8. Jawabannya, Bu? Ini nomor 9. Ini nomor berapa? 9. nomor songo. Nomor 9, ayo. Jujur nglaksanake alawuhe Aji Saka. Oke, pinter nggih. Jadi jawabannya Jaka Linglung menika wong kang jujur. Buktinipun Jaka Linglung apa? Nglakoni piwelenge Aji Saka, yaiku apa? Supaya ora lewat neng dhuwur lemah. Nggih. Nek basa kramane pripun basa kramane? Ditulis ya, nek yang belum ditulis ya. Jaka Linglung menika tiyang jujur. Jujur amargi. Amargi Jaka Linglung nindakaken
Nek nglakoni basa kramane nindakaken piwelinganipun aji saka supados boten langkung wonten nginggile Siti. Anak basa kramane Siti nggih. Pun terakhir nomor 11 utawa nomor 10. Mbak Tiara, coba Mbak Tiara. Apa sebabnya dijenengi bledug kuwu? Jawabannya apa Mbak? Belum dikerjain, Bu. Belum dikerjakan. Yang udah siapa ya? Yang udah ngerjakan siapa? Coba itu. Daud, coba Daud. Daud udah ngerjakan belum? Nomor 10. Sudah. Iya, di bawah Mas Daud. Sebabnya dijenengi bledug kuwu yaiku lemah ing kono muncrat-muncrat ngetokake suara bledug-bledug lan ana papan kuwu. Nggih, pinter. Betul nggih jawabannya nggih? Merga papan ning kono sedelok-sedelok muncrat karo ngetokake swara bledug-bledug. Nggih. Terus nek basa kramane, ya basa kramane ditulis sing dereng yo. Amargi Siti wonten papan rika sekedap muncrat kalian medalake swara bledug-bledug. Oke. Terus sampun. Nah, papan wonten daerah mriku naminipun kuwu. Dados sakmenika diarani bledug kuwu. Nggih, sampun? Sampun, Bu. Safid nulis enggak itu Safid? Tadi belum mengerjakan toh? Nulis mboten Mas Safid? Sampun monggo Bu Frida. Safid ngapain itu? Safid kalau ditanya Bu Kiki kok nggak jawab ya, Safid ya? Kalau nggak disuruh ngomong kok ngomong ya? Suruh diem. Katanya suruh diem. Iya, tapi kan Bu Kiki sedang tanya Mas Safid. Bu Kiki sedang tanya. Gimana Bu Kiki tadi? Gimana, Bu? Katanya belum mengerjakan, sekarang udah nulis belum ini jawabannya? Ditulis nggak tadi? Hah? Fit? Ya. Ditulis nggak jawabannya tadi? Belum. Kenapa belum ditulis Mas Safid? Jadi teman-teman rencang-rencang semisal dereng digarap atau dereng digarap ingkang napa mau bahasane tentang Joko Linglung niku nggih ditulis. Semisal dereng saged nggih belajar. Jadi salah satu ikhtiarnya itu nggih mau nek dereng digarap nggih ditulis. Nang mangke diwono ngoten nggih. Matur suwun nggih rencang-rencang ingkang nguripke video nih ingkang sampun menghargai rencang-rencang liyane, menghargai Bu Kiki lan Bu Frida ingkang jelasake ngoten nggih. Kita lanjut nggih. Dilanjut dibikak halaman 87. Dibuka remen basa Jawine halaman 87. Halaman 87.
Pulang-pulang itu tuh berapa, Bu? 87. 87. 87. Nggih. Walang pulau itu. Nggih. Belajar 8. bahasa kromo. Belajar bahasa kromo. 8 itu 8, 7 iku 7. Jadi 87 87. Nggih, leres. Kali aja itu Bu, asalnya yang bukan dari Jawa Tengah, Bu. Kalian kan nggak bisa, Bu. Rawa pening. Safit kalau nggak ditanya malah Rawa jawab. pening. Rawa pening. Ya toh Bu, ancen no. Nggih. Insyaallah mangke pekan depan kan enten video Bu Frida kali Bu Kiki badhe jelasake pasinaon 6. Suaranya putus. Suaranipun Bu Frida putus-putus. Enggak. Oh, enggak. Boten nih, Bu. Boten, Bu. Boten nggih pun. Dados Boten. nggih. Enggak. Nah, insyaallah mangke pekan depan kan ngangge video nggih. Napa? Videone ngangge jelaske tentang tembang. Mangke setelah itu mangke sapados niku badhe enten sakede napa nggih kaya ulangan ngoten nggih. Ulangan kangge pasinaon gangsal. Nah, mangke ulanganipun saking cerita Bledog Kuwu niki kalih saking dumadine Rawa Pening. Dados niki Bu Frida kalih Bu Kiki badhe bahas sekedhik saking cerita dumadine Rawa Pening diartike utawa dibahasake supados karencang-rencang mudeng. Ngoten nggih. Dados digatekake nggih. Nggih. Bu Kiki niki pripun Bu Kiki langsung diartike napa pripun Bu Kiki? Bu Kiki medal nggih Bu Kiki nggih. Oke, rencang-rencang monggo dibuka halaman 87 Bu Frida jelasake nggih. Itu Jawanya Nata tuh di mana sih? Maksudnya di mana sih Nata tuh? Oke, Kok apa aja dumadine bahasanya Rawa aja Pening. bisa? Dumadine Rawa Pening. Nalika warga desa lagi podo pesta mangan enak lawuh ewak ula asil buronane. Nyamin. Ana bocah bajang keluwen mara nyedaki. Nah, pada saat di sebuah desa itulah sedang mengadakan pesta. Mangan itu makan enak, lawuh itu apa? Lawuh itu menu ya, apa menu apa sih? Lawuh, apa sih bahasanya lawuh itu? Lauk ya, lauk ikan. Lauk ikan hasil buronannya ada anak yang sedang keluwen itu kelaparan, keluwen kelaparan, moro nyedai, datang mendekat. 8.50. Kemudian kanthi rasa kepengen banget, bocah bajang iku nyedaki sawijining wong lanang kang lagi mangan ana ing kono. Kanthi rasa kepengen banget, dengan rasa ingin banget, dia sangat ingin mendekati salah satu orang yang sedang melaksanakan pesta itu, yang sedang makan-makan di sana. Gitu. Jadi paragraf pertama itu, jadi di sebuah desa itu ada pesta makan-makan dengan lauk ular ya, lauknya ular hasil buronan. Kemudian ada anak kecil datang untuk yang lapar, datang untuk nyedai. Dengan rasa ingin sekali dia nyedai mendekat ke salah satu orang di sana. Gitu. Coba dibaca paragraf kedua ya. Hafiz, coba Hafiz, dibaca Hafiz Al-Jurjani. Monggo Hafiz, dibaca paragraf kedua. Dibuka mute-nya Mas Hafiz. Mas Hafiz dibuka mute-nya. Halaman 87, halaman 87.
Udah? Sekarang dibaca. Diwaca paragraf loro. Nyuwun Pak niku lho Le. Nyuwun Pak. Hafiz enten bukune mboten? Enten bukune mboten? Kan? Enten bukune mboten? Suaranya nggak keluar kayaknya. Enggak ada suaranya ya. Oke, ganti Ganti mawon Mas nggih. Arfa, Mas Arfa coba nggih. Arfa sinten Arfa iki? coba. Arfa sinten? Arfa NA itu. Oh, Arfa Al-Jazari. Ayo Ar, baca Ar. Paragraf loro Ar. Bukune di bukune Arfa di buku. Ini. Ya, paragraf loro diwaca. Diwaos. Nuwun Pak kula luwe tembunge kono semingkir sing adoh awakmu reget orang enaki wong pista kono semingkir sing adoh aja ana kene bocah bajang iku lunga ganti nyedaki wong liyane nyuwun Pak kula luwe bali tembunge kaya wong mau bocah bajang iku ora diwenehi sego malah disurung-surung dikon lunga. Ar ileng. Bu Frida ke pernah ngendika to, nek maca kuwi digatekke koma kalih titike. Ojo langsung. Kaya wong mau bocah bajang iku ora diwenehi sego malah disurung-surung. Nah, kuwi gak enek maknane Ar. Diwaca kaya wong mau bocah bajang iku ora diwenehi sego, koma. Ayo baleni Ar. Malah disurung-surung dikon lunga. Kanthi ati lara lan nelongso bocah bajang iku lunga ninggalke papan kono. Tekan ing sawijining omah dheweke ngambu masakan kang sedep banget sing gawe wetenge sangsaya krasa luwe. Dheweke nembung mangan marang sing duwe omah nanging ora diwenehi. Oke, matur suwun Mas Arfa, barakallah. Sampun pinter macane, alhamdulillah. Monggo Bu Kiki. Artinya apa niki anak-anak? Nyuwun Pak, kula luweh. Minta Pak, saya lapar. Bocahnya apa anak tadi ya. Tapi ternyata malah diusir-usir. Kono semingkir sing adoh. Sana pergi yang jauh. Awakmu reget ya. Awakmu reget itu apa? Badanmu kotor. Orang enak-enaki wong pista tidak membuat tidak enak pandanganku gitu ya. Kono semingkir sing adoh, ayo pergi yang jauh. Jadi anak ini minta tapi malah diusir. Nggak boleh ditiru ya. Kalau ada yang minta harus diberi ya. Udah kok gitu. Terus akhirnya bocah bajang iku lunga ganti nyedaki wong liyane. Bocah mau akhirnya lunga terus nyedaki utawa apa menghampiri orang lain, pergi terus menghampiri orang yang lainnya lagi. Tapi tetap sama jawabannya, orang lain yang didekati jawabannya tetap sama. Ya toh? Tetap sama, disuruh pergi yang jauh. Nyuwun Pak, kula luwe tembunge bocah bajang mau. Dia kembali lagi minta sama orang yang lain lagi. Ternyata tetap tidak diberi. Kaya wong mau bocah bajang iku ora diwenehi sego, malah disurung-surung dikon lunga. Seperti tadi, bocah bajang tadi tidak dikasih nasi, tapi malah disuruh pergi. Terus, karena dengan anti loro lan nelongso, dengan sakit hati, bocah bajang iku lunga ninggalake papan kono dengan sakit hati, dengan nelangsa. Akhirnya bocah bajang tadi meninggalkan tempat itu. Kemudian apa niki? Lanjutnya?
Bocah bajang iku lunga ninggalake papan kono. Tekan ing sawijining omah sampai di sebuah rumah. Dheweke mambu masakan kang sedep banget sing gawe wetenge sangsaya krasa luwih. Bocah tadi membaui masakan yang sedep banget sehingga perutnya terasa lapar. Gitu. Terus dheweke nembung mangan marang sing duwe omah, nanging ora diwenehi. Akhirnya bocah bajang tadi minta sama yang punya rumah, tapi tetap tidak diberi. Ya. Ya, kasihan ya. Nggih. Yo, Bu lanjut. Kiki, pripun Bu niki waktune kan sampun 8.54. Monggo rencang-rencang diwenehi waktu boten? Boten napa-napa napa pripun? Lanjut apa? Nek kula mboten napa-napa, Bu. Boten napa-napa lerek. Yang liyane lanjut. Lanjut, Bu. Lanjut, nggih. Lanjut. Ya, Boten napa-napa. alhamdulillah. Sampai jam 9, Bu. Udah. Oke. Nggih, matur suwun nggih. Matur suwun. Nggih, terus nek Langsung saniki dibaca saja Bu Frida. Oh nggih. Langsung Bu Frida waos nggih. Mangkono saben uwong kang dijaluki pangan ora ana sing menehi. Bocah bajang iku malah diusir, dikongkon lunga sing adoh. Kanthi tumungkul, bocah bajang iku mlaku nglungani wong-wong iku. Ora krasa lakune tumeka ing sawijining omah gubuk. Bocah bajang iku mandeg lungguhan ing cedhak kono. Jadi mengkono kayak seperti itu. Saben wong kang dijuluki pangan ora ana sing menehi. Saben wong, setiap orang yang dijaluki dijaluki mangan atau dimintai makan itu enggak ada yang mau ngasih. Jadi bocah bajang itu malah diusir. Dikongkon lunga sing adoh. Kono-kono lunga sing adoh wae, ngono. Nah, kanthi tumungkul, kanthi dongkol awake ndekne bocah bajang iku mlaku nglungani wong-wong iku. Dadi bocah kuwi nglungani wong-wong sing gak gelem dijaluki mangan kuwi, sing lagi pesta kuwi. Terus ora krasa lakune tumeka ing sawijining omah gubuk. Jadi jalannya dia lakune itu tumeka sampai di sawijining salah satunya rumah gubuk yang ada di sana gitu. Nah, bocah bajang iku mandek, wis mandek, berhenti, terus ada berhenti di dudukan atau kursi yang ada di sana gitu. Ger, ngopo kok lungguhan ana kono? Kene lho mlebu omah kene. Aloke swara saka jero gubuk. Dadi ana swara ki ngomong ngene. Nak, kenapa kok duduk di sana? Sini lho, masuk ke rumah sini gitu ya. Terus bocah bajang kuwi kaget. Noleh ngiwon, noleh nengen. Terus ana swara meneh. Kene lho, Nger, mlebu omah kene. Iki ana sego setitik. Ayo pangan bareng. Pangajake ninik-ninik tuwa sing duwe gubuk. Jadi, kene sini lho, masuk ke rumah. Ini ada nasi sedikit. Ayo kita makan sama-sama. Ayo dipangan bareng-bareng. Pangajake ajaknya nenek-nenek tua yang menjadi pemilik gubuk. Terus monggo Bu Kiki. Nggih, terus lanjut. Nggih, Bocah bajang lan nini tua mangan bareng ing gubuk. Mbah, kula matur nuwun diparingi maeng. Mangke nek wonten banjir panjenengan numpak lesung niki nggih, Mbah. Pun kula nyuwun pamit. Karo kandha kaya mengkono, bocah bajang iku lunga ninggalake nini tua iku. Terus artinya apa niki? Mbah, bocah bajang karo nenek-nenek tua tadi makan bersama di dalam rumah atau gubuk. Terus bocah bajang itu bilang sama mbah-mbahnya yang tadi, nenek-nenek tua tadi, Nek, saya berterima kasih sudah diberikan makan. Nanti kalau ada banjir, mbahnya naik lesung ya. Terus kula nyuwun pamit, saya minta undur diri atau pamit gitu ya. Pamit mau pergi. Terus karo kandha mengkono
bocah bajang iku lunga ninggalake nini-nini tua. Akhirnya bocah bajang tadi pergi meninggalkan nenek-nenek tua yang tadi. Terus bener kandhane bocah bajang ora let suwe dumadakan desa iku keleban banjir. Banyune bening banget. Wong sadesa kabeh padha kelelep, ora ana sing slamet. Kejaba nini-nini tua kang numpak lesung. Desa iku keleban banjir dadi rawa. Rawane bening banget. Bening. Kandhane nini tua karo numpak lesung. Usanane rawa iku dijenengke rawa pening nganti saiki. Artine bener kandhane bocah bajang, benar yang dikatakan bocah bajang tadi. Ora let suwe dumadakan desa iku keleban banjir. Tidak begitu lama setelah anak itu pergi, tiba-tiba terjadi banjir di desa itu. Ya toh? Banjir tapi banyune bening banget. Banyune banjir bening banget. Wong sak desa kabeh padha klelep ora ana sing selamat. Semua warga desa pada tenggelam, tidak ada yang selamat. Semuanya tenggelam semua kecuali satu orang, yaitu siapa? Nenek-nenek tua tadi ya. Karena sudah nenek tua tadi yang sudah memberikan kepada bocah bajang tadi. Pinter ya. Karena tadi dipesani suruh naik lesung. Alhamdulillah ya. Nah, terus kemudian nenek-nenek tua itu bilang bening. Gitu ya. Sampai sekarang rawa itu dinamakan dengan rawa pening. Siapa yang sudah pernah ke rawa pening? Aku pernah. Mana itu rawa pening? Biasa tak kunut, aku Tempatnya di mana rawa pening itu? itu Di Magelang, di Kampung Rawa. Oke. Bener ya? Kampung ya Bu, Rawa. banjir kanal Bu. Ya. Terus lanjut kita. Tadi Bu Rida sudah nyampaikan belum ya? Besok kita PH ya Bu Rida ya. Pekan depan ada PH ya. Tak mute dulu Bu, biar mereka diam Oke. dulu. Bu Kiki monggo dibuka Bu. Ya, tadi Bu Frida udah sampaikan ya, rencang-rencang. Insya Allah pekan depan DWE badhe ulangan, nggih. Materi ini mangke bacaane ngangge Bledokuwu, dumadine Bledokuwu lan dumadine rawa pening. Dados mangke minggu ngarep niku badhe enten pembelajarannya ngangge kelas 4 niku ngangge video nggih. Jadi rencang-rencang mangke buka USF, mangke ning mriku enten video Bu Frida lan Bu Kiki jelasake ngenani napa? Ngenani bab 6 nggih. Niku yaiku tembang. Nah, mangke enten lan kalih rencang-rencang niku ngerjake utawa nggarap ulangan soale mung 10 ABC insyaallah mangke saged digarap sederenge rencang-rencang buka materi video nih ngoten. Nah, bape napa Bu? Bape tentang iki wau ingkang dijelaske Bu Kiki lan Bu Frida, bahase tentang dumadine Bledokuwu lan dumadine rawa pening. Ngoten. Ya, jadi besok ada dua. Besok di USF ada 2 macam tugas ya, pekan depan ya. Yang pertama itu adalah nanti ngerjakan PH. Terus yang kedua anak-anak lihat video, tapi ngerjakan PH-nya itu bab 6. Kalau lihat videonya nanti setelah ngerjakan PH kita melihat video yang bab 6. Nah, ini mau soal-soal yang bawah ini mau dikerjakan bersama enggak ini buat belajar besok? Boten Bu. Boten Bu, kadose. Boten. Nggih, boten napa-napa. Oh, kerjanya Nanti di dikerjakan Wamon. sendiri ya di rumah ya. Kalau mau dibahas boleh dibahas Bu Kiki sama Bu Frida hari ini toh. Besok nanti anak-anak tinggal baca, belajar. Tapi kalau nggak mau dikerjakan berarti ngerjakan sendiri ya.
Bareng aja Bu, kayaknya lebih seru Bu. Jangan, Boleh no. teman-teman boleh. Yes. Mau dikerjakan bareng Bu Frida sama Bu Kiki atau Oke. Ya, teman-teman, nggih pon. Nggih sekedap nggih. Monggo di iki layare. Iki pekan depan rencang-rencang iku enten PH bab 5 dumadine bleduk lan dumadine rawa pening lan garap lan materi tenggene USF nggih. Sampai niki mangke enten nek semisal Bu pekan depan nopo Bu? Pekan depan nopo Bu? Ngoten nggih. Niki sampun diinformasike Bu Frida. Jadi garap PH kalih materi video ingkang teng USF niki bab 6. Ngoten. Nggih. Saged dicatet teng bukune pekan depan napa mawon. Ngoten nggih. Pun nek memang boten dibahas untuk soalnya nggih boten napa-napa mangke saged digarap piyambak teng dalem kalih Bapak Ibu ngoten nggih. Nggih, pun jam 9 matur suwun nggih rencang-rencang saged pun teng Zoom napa ketemu kalih Bu Frida kalih Bu Kiki matur suwun saged rencang-rencang sampun See you in the next Zoom. Tadi apa Bu? nggih. Dadi ngeten nggih anak-anak nggih matur suwun saged sampun bergabung teng Zoom, adape sampun dijogo matur suwun. Napa semoga anak-anak nggih teng nggone Zoom liyanipun, kelas-kelas liyanipun nggih ngoten. Jadi adape dijaga ingkang baik-baik. Ngoten. Bu Kiki lan Bu Frida mohon maaf nggih misal enten kesalahan kata maupun perbuatan. Sama-sama Bu Kiki dan sama-sama ya. Bye-bye. Kita tutup dengan istighfar 3 kali nggih. Istighfar 3 kali Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. wa bihamdika Wa asyhadu an la ilaha illa Anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih, matur suwun rencang-rencang. Selamat melakukan aktivitas lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.